Sugeng dalu sugeng bebagian malih kalian seni drama Ketoprak Mataram karya budaya ingin memberi telatah Musanto Kawekar kanthi sesebatan Ketoprak Mataram Wolu Budaya. Wonten ing rikalengan puniki sampun sumedya tos pasukan hiburan kanthi mendem ira-iraan damel wulan kenging. Para miyarsa menggadhapaning lampah menika dalan kastomyanipun Bapak Panut Keprak pun pinadosaken nilaiipun Bapak Binarman pangiketing pradonga punasta pugelo nilaiipun Bapa Miskiran Waranggono Ibu Punijem Ibu Siop Ibu Inem saha Ibu Marti. Adegan ing Kraton Majapahit Ratu Kencana Wungu punasta nyanipun Ibu Mam Patih Haryo Gender pun srirani nyanipun Roko Mas R. Daladi. Adipati Minak Koncar punasta nyanipun Bapak Nuryo Pambudi Sarjana Hukum. Layang Sito punasta nyanipun Bapak Sugiyatno. Layang Kumitir nyanipun Bapak Sunarto. Anjasmara pun pitadosaken nyanipun Ibu Tuti. Wonten koplak kasta nyanipun Sembah Gosong Suryati. Ing salajengipun adegan ing Reti Paluangga Begawan Sentanu Murti pun sederhana nyanipun Bapak Unijan Sarjana Pendidikan. Damar Wulan pun pitadosaken nyanipun Bagus Saryanto. Sabda Palon pun sederhana nyanipun Roko Mas Dender. Noyo Ginggong nyanipun Simbah Gurun Ahmad Mohadi. Kadipaten Gambangan Adipati Minak Jinggo nyanipun Bapak Sugimun Sarjana Seni. Dayun nyanipun Bapak Paijan. Angkat Duto pun pitadosaken nyanipun Roko Mas Tuman. Ongkot Duto nyanipun Bapak Mitra Tukilen Klothok. Prajurit Supri kapitados minangka Kala Ruksa. Diniryanto kapitados minangka Kala Yaksa. Ing salajengipun nyanipun Bapak Mardal ugi pinatados minangka prajurit. Puyengan punasta nyanipun Dimas Lintang Kairo. Waito pun sederhana nyanipun Dimas Dwi Lestari. Dinedhaken lan wonten ing dalu punika pun sederhana nyanipun Bapak Panut Hadi Santoso saha nyanipun Ibu Asih. Sedaya wau dipun sesepuhi nyanipun Bapak Sunarto. Bapak Ibu saksuwuhi
gending pamuka tumunten lampang tamarulan badhe kapurwatan sugeng dalu sugeng ngawriksani ngantos paripurnaning lampah nuwun nuwun nuwun. Yeah.